bintang tamu kita siapa? Siapa? Ah, kalau mau Niken tampil di atas panggung boleh minta teriakannya Niken, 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 Niken. Yo semoga bareng-bareng Mayangkara original. Juga ada Wijaya Audio, Mayangkara Video Transmator Sebanuan. Yuk Niken Salindri. Salam sehat Mas Pur. Boleh minta tepuk tangannya dulu biar tambah semangat meskipun hujan-hujan ya. Warga masyarakat Kaliboto, Tarokan, Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Gimana? Kamu mau nyanyi apa? Gak tahu. Loh. Ki lho, eyange Mayangkara loro ya. Lah kae. Wah. Lah kok iso ngerekrut nyar to saiki Pak Soleh iki. Eyang Mayangkara tambah loro. Kuwi anu men raudan wi. Bayo. Ya iki sing bagian nolak udan ya iki bener iki. Dadi bapak-bapakne ikur nganu tok. Kuwi ora anu kingkong wi. Sale kan ireng to warnane. Wijan lho wi, jan ireng lho. Lho pokoke ning kene apa maneh bang diangkat ngene peh. Ireng kene to. Lho. Ini tadi juga ada yang sudah rawuh. Sinten? Ada Pak Dut. Pak Dut Woko Channel. Oh, Pak Dut Woko Channel. Piantone ten pundi? Nah. Oh, di belakang. Itu. Oh. Ayo sini Pak Dut, sini. Sini Pak Dut. Mriki. Minta payung, minta pinjam payung. Minta payung. Ayo dong. Jarene arep duet to, lah dipinjamin payung. Ayo Pak Dut. Pak Dut, Bolo lawas iki, alhamdulillah. Jare arep nyangoni aku ngono payung. Iki ora sing dadi iki mau. Ono dadi tenanan apa ora ngono kuwi, he? Lah Bu, takoni to. Moro-moro mak teksek ngono tak kira ya wafat to ya mah. Ya monggo, monggo. Jarene katanya nyangoni Niken iki mau, disangoni piro Pak Dut? Tapi yo kancane yo dipikirno. Boleh kasih tepuk tangannya untuk Pak Dut Woko Channel. Kasih tepuk tangannya lah. Yo iki wong sing biasane mbok ndelok ndok gone YouTube. Lah iki. Lah alhamdulillah. Wes, terus nyekel mic. Nah. Halo Mbak Le. Sik ta. Aku mbok kon nyapo. Jare marep nyangoni aku, mau nyusul rene. Salah. Tujuh aku rene iki pengen arepe ngumbani motor. Terus? Ternyata udan. Akhirnya wis diumbar Gusti Allah. Saiki wis resik karek wayahe terang lah ya ngono to, Mbak Le. Wis muga-muga nanti kei terang. Amin. Dulur-dulur kabeh ben iso nyaman. Amin. Anggene mirsani pagelaran sore iki. Amin. Ayo. Bae sampean gak maca ya Panggah Ayu. Wah, iso ae. Bae ngono kuwi jatahe sing enom to. Lah piye to? Sik sabar, sabar. Loh, apa? Kayak lho wis ditagih. Sangu. Aduh. Dompetku kari neng omah. Engko mampir neng omah ya. Aku menglali rasangu ya. Piye? Nah, iki aku siliono sik tak nyangoni cacah iki. Aku ya lali ranggo dompet to iki mau. Piye to ki kok mrenyi lagi. Nyanyi Pak Dut. Pak Dut iki gak abdol nek menawa anu iki kan udan, terus mari ngono sampe nyanyi saya deres ngono menawa Kok ngono to gak suka aku. Anggere nek sing nyanyi kleru no udan deres biasane. Walah.
Mas Iya. Bis, Aku- salam sehat Mas Bisma. Salam sehat ya Mas Pur ya. Oh. Parpur gak pur ngeleng. Yuk, bareng-bareng Bayangkara original. Asik. Ada Niken Salindri. Ada Pak Don. Bayangkara original. Wijaya Audio, terima kasih. Bayangkara Video Rumah terus bangun. Asik. Asal. Okonge. Waktu yang cilik arane pasir. Waktu tambah kali ono ing pinggir. Ketemu aku wis langsung naksir. Keluyutan kaya kelangan pikir. Kulit keloporane keluku, isi kari di poro kasih pitu. Sabino ison sing bisa turu dengan riko, omong sing kewetu. Niken, sampean gak lo apa nduk? Hah? Pun apa? Uwan apa? Uwan mobil. Uwan mobil. Gampang aku tak tumbasne loro. Apa karo biru? Terus masa? Mobil Tamiya. Jenenge apa? Tamiya, mobil sport. Areng-areng bakar gedang nganggo geni. Sampai kering awakku iki mikiri. Gedang tundun sak dulur dipangan codot. Timbang urung aluwung duluku pedot. Kudu sawiye harapan kopati. Yo kaya mung kanggo riko. Gedang apa sacara dipereteli. Dong sepet saya bedang dodo iki. Asik. Alah. Kaya udan. Wis, Dari kita terang. amin. Ayo Pak Dung. Ya, Bakangi. tenang ya. Waktu yang cilik arane pasir. Waktu kabar kali ono ing pinggir. Burung ketemu aku wis langsung naksir. Salam sehat, Mas Pur. Keluyutan kaya kelangan pikir. Kulit keloporane keluku. Isi kari di poro kasih pitu. Sabino ison sing bisa turu. Dengan riko ngomong sing kewetu. Wis pokoknya sore iki kanca-kanca bakul kabeh didongane laris. Dagangane entek duwike akeh. Amin. Aja dagangane entek duwe entek lho ya. Asik. Pak Dut. Niken Salindri. Areng-areng gedang nganggo geni sampai kering awakku iki pikiri. Gedang raja sakundun dipangan codot. Timbang urung aluwung duluku pedot. Kudu sawiye harapan kopati. Yo kaya mung kanggo riko. Gedang apa sacara dipereteli. Dong sing percaya bedang dodo iki. Timbang urung aluwung duluku pedot. Saya percaya bedang dodo iki. Timbang urung aluwung duluku pedot. Saya percaya bedang dodo iki. Iya. Bocah Alhamdulillah. ayu. Bocah ayu, gedhe dhuwur. Amin. Suarane penak. Wonge ramah. Tur apa nih? Anu, Suka menolong dan suka membantu bersedekah. amin. Masa sampean pengerti? Aku omongnya Caca. Ngomongnya caca sih. Yo bonge cacai kadang beles. Tapi kita yang ngono Patran. Oh, enek sing arep nyangoni. Pak Sis Gunung Botak, kuwi ke mbahku. Oh iya. Heeh, diceluk ye. Ya iya no. Heeh. Ngesane aku. Pak Sis. Mbah Sis. Mbah Sis di Mbah Sis.
Katuran Ayo, Mbak jengkar Sis. saking Sasana Palangga. Ayo Mbak Sis, gendang rene, gendang iki ganongan iki durasi iki. Mbak Sis. Serempek Mas, serempek. Tulung kok ndak. Kulo dak. Oi. Semangat menuki dumateng Ibu Dewan mbok pilih paring ular-ular katuran jengkar menawi baluraipun monggo katuran derekaken soleh soleh le anakmu le ayune kaya ngene le peh sapa ki sing dadi ibuke le bosku Mbak Sis. Dalem wong ayu. Bagaimana kabarnya Mbak Sis? Kula betakne, kula betakne Mbak. Ngene iki terus digo mulai apa ora marem lho ngene iki, he? lah iya ora abot kaya ngono kuwi mbok dilongi sakne aku kuwi ya melo obah kaya melo Ayo Mbak Sis. nyapa nang Badhe mburi omah. ngaturaken apa Mbak Sis? Sepatah dua patah kata apa? Didongakne bene gak udan. Nggih Mbak Sis nggih. Alhamdulillah, muga-muga terang. Amin. Kagem Bu Dewan kalian Pak Lurah Kaliboto sedaya mon Bapak Dewan niku salam saking nduk. Niki kula kalih Buke Reva. Niki wau mboten saged hadir piantune gerah madaranipun. Ngapunten Bu. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Sis. Mugi-mugi enggal terang plus suasana cerah malih penonton saged ningali sak puas-puasnya nggih. Nyanyi Mbak Sis nggih. Gala-gala. Ayo gala-gala sama Nisa toh? Aku iso aku dana-dana. Nggih. Ndi danane ndi? Dana. Sik gawe lah. Urimu. Sik mari ngene ya. Mocone mari ngene. Deloken padut, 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 deloken padut. Iya ya, aku wis ro. Kesane aku. Nyapa? Kati surung ngeses blas ya. Oh, bisa. Ngeses utilan. Oh, nggih. Kok ngono to? Oh, wong tuwek durhaka kowe iki. Lah aku mbak apa patung. Masane. Lah sampean ngedol apa ning kene? Hah? Sampean ngedol apa ning kene aku lah ayu suarane teko dadi disangoni. Lah sampean ning Ya adol goblok. Terakhirnya wong goblok. Lek ra goblok gak lucu. Kayane sing delok. Ya. Yo. Asik. Tarik. Gini. Maju no. Monggo, Bu. Langsung mawon. Enggak langsung. Kini kau telah kembali Padamu kasih. Sekilah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti. Asik. Menantimu kasih. Ah. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya.
kasih. Paringi Pak Po, paringi Pak Po. Pak, apa perasaan? Dok, paringno Pak Po, paringno Pak Po. Ku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Terima kasih. Terima kasih. Ketika ku merajut, ku rindu bagaimana kau mengasihi ketika kau bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasa rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Terima kasih. Coba rara. Dede ngejak padu. Minyak susu. Kalau Enak. susu, di susu, nah enak. Ku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Joget sih. Ayo. Ku rindu gayamu Tukang nami ya. ketika Tukang nami. bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku merajut, Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali nemu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya.
Ayo. Mikirkan tak biasa ayo wes. Gala-gala. Oh, tiada terkira dengan segala galanya. Masuk Pak Sis. Terima kasih Mbak Sis. Matur Terima kasih, Mbah Mbak. Nun. Mugi-mugi Mas Adon, Mas Adon. pinaringan Rene, lancar, Rene. seger rasa. Sing benakne panggung ki mau, Mbah. Kurang sitok. Pun repot-repot. Wis soro iki. Hei, Di Mas Adon ki, Mas. pun repot-repot. Ngesake Mas Adon. Kula cah yatim. Nyapa guyu? Mas Ipan. Mangkat Tukok dhewe. mie ya, Mas. Apa? Kowe mau duitnya tak gawe kon tuku mie lho mau. Mesane aku Pak Le. Ku cah yatim. Sampun. Mas Sis ditenggoteng mriki mawon. Oke, Niki oke. bar iki enten gandongane. Iya. Mas Kriwil. Oh Pak Gan, ayo Pak Gan. Dicepakne Pak Gan. Yo, sesi berikutnya. Matur nuwun. Istirahat saya Pak Sis. Terima kasih Mbak Sis. Sehat selalu panjang umurnya. Cek. Monggo. Asik. Padut. Ayo Pak Dut. Niken. Digoyang kembali bersama Mayang Koro. Ada Niken. Sa. Lindri. Kabeh pancen luput. Nganti dekatan recording lokalisasi. Ayo. Ketenku kepati-pati. Wis rumangsa jalari. Kepiye wae tak goleki. Nek kerang ngerti nganti. Niken, Mana? aku bingung kan. Nyapa Pak Dut? Aku kudu piye? Kudu leren. Jarene wis pindah non. Lanang bos. Aki-aki tak tutupi. Monggo. Tenang Jare wis nek Kalisari. Ayo. Stop. Jangan baben lan bayar. Jadi makan baleni. Balen. Wis rumangsa jalan. Sing dibaleni iki musike dudu lirike. Ora wae Dirimu raya. Monggo. Amatanmu ono nganti. Asik. Ya sing sabar. Iya. Wis to manut aku. Penak. Aja sapa semampir wae lho Pak Dut. Semampir tutup. Iso uga ngalih ning kriyan. Bagus. Mayang Koro original. Ketun ke pati-pati. Wis rumong
piye wae tak goleki nek ra ngerti ngerti Ayo, ayo. Taparani ana kaji Ono koci. sarene wis pindah kali doli age-age tak tututi Tuti. Dari wis ning Kalisari Sarene gedang sewu. guyangan Taparani ana kaji ono Padut koci sarene wis pindah kali pindah doli Agi-agi tak tututi Jare wis ning Kalisari Guyang mana Ya. kabeh bayar senengane nang guyangan sapa Mbok parani wae Kabeh wis era Mbok parani aku nyusul Oh orang dikirim olayah Kemapanmu ono nganti Gang Bali. Oke, ya sampun. Ya Matur nuwun sanget Pak Sis nggih. Dede kisah kugi perkatang pamirsa kagum dalam putri satu dari kinawatan. Para bila kalau